prana. Thank you.
Nyuwun pangapunten, kula badhe nderek kamar dengan panjenengan. Benjing tayub kaboyong ten dalemipun Bapak Sarni ingkang manggen wonten dusuh Kutuk Desa Nyawangan Sendang. Kalajengaken tanggal 28 tayub nggih menika kaboyong dhateng dalemipun Bapak Yatno ugi wonten dusun Kutuk Desa Nyawangan Segi Kecamatan Sendang. Matur suwun.
padah nangis suryo nanging peteng neng mripatku sinare rembulan nambah susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi padahal ngesuryo nanging peteng neng mripatku sinare rembulan nambah susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi tembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku ning nyatane nyusake atiku tega tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wes cukup sak menit citelan laguku aku pamit lilakno laguku tembang tresno ning lambemu nyatane ngamong semu janji tresno marang aku ning nyatane nyusake atiku tega tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wes cukup sak menit critelan laguku aku pamit lilakno laguku agawe rucite kale kang si
ya umpama munduta rokmi tartamtu ruti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa jane jala niti temah kunjing akin jong ing pakulingan sajake katon rengung ora pamit aku.
satu nongu ngayu kuning satu kuning jadi babet dari kopien wisinya di nonorene si satu ngok ora bisa bisa nadanmu hanya kendang balio wong ayu dengan musliramu kacu kuning kaca nunggu balio wong ayu kumpul karo Demar mancung
Bakule tan soyo gugati.
matur nuwun Jeruk Bali menika sampun gegandengan kalih Bapak Sunan kalih kula. Monggo Pak Parji kalih Bu Rati, monggo duet. Lek Bu Supin wani duet monggo 50.000 tak bayari langsung. Hei, hei, hei. Parji mung ngene iki ben tutuk senenge Oma oma kuwi angel apa maneh golek bojo ayu. Aku mong wedi lagi jaluk ewada mekane larang ora larang kok Mas. Parji mung ngene iki ben tutuk senenge Oma oma kuwi angel apa maneh golek bojo ayu. Aku mong wedi yen kok jaluki wadak yu sing regane larang. Tanggane loro Mei sing arep digawe gambare dudohne ya uga nyanyi jenenge Bapak Parji arep digawe kaya ngene iki siap kanca-kanca kudu genti ayo ayo dilanjut Bu.
ana crita dek semono rogo lawe dadi satriyane raja ing kraton gedhe kawibawane mojo pait nyoto jembar wewengkone rogo lawe randrimane ento nambi diangkat patih derajate wini sudo patih mangku bumi merga durung suwe labuh ing negari rogo lawe banjur kebranang atine kaya kobong kaya bengkao dadane rogo lawe rumangsa dikiwake nambi dadi patih ora sak mestine rogo lawe nantang perang ini senopati kebon abrang orang ngira pawis titi mongso rogo lawe gugur jone matiologo iki jambu iki nogo
kandul ana kuping apa mbak yu kuwi mota anteng-anteng gondal kandul sing kagawa bapak sukani iki mono duwe mbok rondong gondal kandul warna-warna yade ya iki jambe iki naga kanda kandul pancen nikmat ya mas ya ana terang ana teman kandul kandul ana kuping apa mbak yu pancen wis dadi setyamu tak trimane senadyan loro sadroning atiku tanpa guna bentino gonku ngomis tresno yen tondiko pungkasane abotne wong liya lali apa pancen lali biyen sambat sapa sing nulungi bareng saiki wis mukti ninggal aku mergo oleh ganti no nuri cokno sa pucuke cemara aku ngerti yen tresnamu amung marga bodho Terima kasih.
lakonku jamane naliko ing pamulangan aku duwe kanca putri grabya ayo lahir lan batine sering dolan ning omahku perlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manis nanging cuwo ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetap tresno lahir batin mung jalaran pepisan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manis barengan senajan aku sumpah tetap tresno lahir batin mong jalaran pepisan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manis rekasane dadi wong ra duwe nyambut gawe budal esok mulai sore telo Jawa dadi sarapane banyu towo kang dadi ombene kaya ngene nasibe wong sudra opat kapit kaya buntute ula pontang panting mergo golek upa duweane amung raga lan nyawa lara awae loro nadyan loro nanging kepeksa kerja esok mangan wanci sore basa mung kanggo nyukup butuhe keluarga Gusti ingkang kuwasa mugi ring berkah lan ridho mring kawula sing nandhang rekasa pungkasane ayem tentrem bagya mulya monggo ingkang nyuwun gendhing salajengipun nyumanggahaken nggih pamundhutipun Mbah Kayak monggo dipun aturaken nggih Pak Parman monggo. Oh Pak Parman nggih. Monggo Kang Parman. Nggih. Yenan. Nanti Pak Murti. Mendok aku ora godolinan. Kurang kanggo kuwe pakulina yen mangkono sifatmu pirana tegan ora tegan mengko tak golek rewa rewa apa pakulina
cinta kamu. Tersuun Jarwo Sorya Sorya lo mepengen cala Saro jago ora keton ninggalan
aku babar pisan orang rumon. Dasare ono liane luwe songko aku sing iso nyenengke tresno ati bautane tondo donya kuwi dudu. Kuralilo bilang kalung diwenehi